Kenapa yuk? Masang lampu ki lho, Mas. Tak pasangno. Sik dulu seterane tak masang lampu sik. Udah tidur tak pasangno yuk. Gak usah, Mas. Kok gak iso kok nak tidur. Usah mungkin tak pasangno. Iki soalnya larang. Lah engko nek tidur gak mau kono tidur yuk. Nek, mudun. Iya, Tak pasangno. seterane sik nyoba. Ki, kipas ki. Pas pas. Wes. Ana lho, Mas, soalnya ki larang. Yo, mudun pasang lampu kok ngene rek. Gampang iki yuk. Larang. Hati-hati lho, Mas. Pecah lho. Ya ki. Ya Allah, tenang toh, Mas. Mas. Rusak iki lho, Mas. Wis piye yuk? Dicuri lah, Masa aku ngijuli yo yuk. Apa cepet. Kira ya aku kira aku nang ngijuli. Iya, aku lah gak bocor ya rugi. Ini saketnya. Ma. Orang mau. Ma, 70.000 regane ma aku udah kerja. Ya tak ibuinya, bosnya. Ma, ngetokno sik 70.000. Ya nya kita ibui. Wah, malah rugi ya aku yuk. Lah aku yo nak bocor ya rugi ya. Anjir.